dalannya mulus lur iki dalan arah nang Wonotirto Patung Macan iki ke Ludaya Pandan Arum Sentul munggah ngidul arah JLS arah Pantai Tambak Rejo arah Gawang. Yuk hati-hati. Salam satu aspal, salam tancap gas, salam persaudaraan. Yo tas udan jalannya wireng, jalannya tas dibangun kuning dia. Puncak Jaya Wonotirto ya kene iki biasane nggih delok hilal ya daerah kene lho. Jalannya halus tapi ciut, jatine ya kalem-kalem, rasa tancap gas. Desa Wonotirto iki arep dibangun apa iki apik iki. Koperasi Merah Putih Pak Prabowo. Wow. Lapangan iki kan. Selamat sore. Yo kalem-kalem. Arah Pantai Tambak Rejo arah JLS sih sing sangka Ludaya ngidul iki ya wis mending iki lur. Lek sing sangka Ketembang ngidul arah Dapuan arah Gawang ya wis mending. Lek iki jalur pertengahan iki etan Ludaya ngidul lewat Sentul lewat Gonjongan. Jalane wis mending lur. Desa Wonotirto Kecamatan Wonotirto kene iki jalane mending. Nah iki kiri jalan ki es jenang campur 3000-an rame. Lek awan ngono beuh antrine rauno. Polisi Polsek Wonotirto ya kene iki. Lah iki resort Blitar. Polsek Wonotirto. Terus lur wadewe lurus terus satu arah yo. Angkringan Bos Sotar yo. Tancap gas ya. BRI Link percetakan Ababil Lore SMP 1 Wonotirto. Salam satu aspal. Aspale sing kok kene wis rada bolong nek. Yo, oke. SMP 1 Wonotirto kene iki. Hati-hati ada truk tebu lur balur. Tulisannya ngono. Tak waca ya sapa enek yang tak waca. Truk tebu wajib klakson. Crash. Lurus terus lur. Nah, kene enek tower wake telu enek tower telu. Dhuwur-dhuwur iki pas pertigaan Patung Macan lek ngarani. Mas tekad tapi emang. Mas tekad berbendo setor kambil. Barudan iki. Wis kalem-kalem lur kalau di depan Patung Macan, pertigaan Patung Macan lek ngiri arah ngeni, lek nganan arah Pantai Tambak Rejo 17 km, Desa Gunung Gede 7 km, Pantai Pangi 15 km, Pantai Pudak ngiri, Ngadipuro ngeni ngiri. Pak dhewe sing ngiri ya lur. Pak dhewe sing ngiri ya arah ngeni. Klinik Pratama Tirta Husada Bu Ais. Pak dhewe sing ngiri arah ngeni yo tancap gas ayo. Tinggal lewati Desa Kerajaan Gebang. Bar Gebang wi lek nganan arah Sembon kok lurus nang ngeni wis terakhir.
sekian.